ana kono ana mlayu, golek sing gedhe. Wong kacek selawe minggat iki. Kok Prabu. Sampeyan niku dah nglampani sabar, sabar daneh, sabar sithik, sabar sing sak temen-temene. Tebah dodo kok Prabu. Yayi sik titik-titik kok sabar kupinge didekep ndilu ae lho tenan. Lah iku maksude apa? Maksude apa? Kok nggawa cemeti gawe mecuti angin, nggawa tahu kate nguras segara. Apa maksude? Ngeten nggih Yayi. Alon-alon mawon. Genah-genah mawon. Maksude segara kok badhe ditawu badhe tukuras. Napa wonten crita segara niku asat. Niku senes segara Koko Prabu. Niku sak temene ngoten segaran, segaraning priyangga, segaraning ati ditekep ngeten iki dilus-lus sing sabar, sing sabar, sing sabar. Ketang lampahi sabar sama niku. Ya. Lah banjur sing siji nggawa cemeti jare gawe mecuti angin iki maksude kaya apa? Ngaten Koko Prabu. Maksude ngweta cemeti damel mecuti angin. Lho, wong angin kok dipecuti? Angin sing pundi sing kenek dipecuti niku angin sing pundi ngoten. Ingkang dipun maksud mecuti angin menika ana dawuhing para winasis munggah gunung aja goleki sepine gunung, munggah gunung golek ana sepine soca permanamu. Munggah gunung golek ana sepine gunung, nyatane gunung mboten sepi. Pireng swaraning kombang, kepiring swaraning kepreketeng rantingku, kepiring swaraning kewan angin lisus lan sapanunggalane. Tegese gunung mboten sepi. Munggah golek gunung golek ana sepine soca permanamu, soca paningal permana ati, golek ana bening sing manggon ana ing telenging ati. Maksude ngoten. Lah ingkang dipun maksud cemeti mecuting angin menika klempas klempusing nggawa talining urip. Yen ora ambekan tegese mati. Lho, temriku sing dimemetri. Besok sing balik rono nggih niku. Sing balik mriko niku nggih niku. Lah niku dimemetri rina pantaraning dalu istiqomah yen metu yen mlebu Allah. Lah ngoten nika. Waduh. Kok yo abot banget. Sesorah saka Yayi Bathara Kresna mboten abot. Mung dereng pakulinan. Utawi ngeten kemawon. Panjenengan menawi nglampahi sabar kedah meguru. Lho, wong sabar ae atik meguru kaya ngapa? Inggih Koko Prabu, tiyang sabar menika kedah meguru rumiyin. Panjenengan tindak dhateng negari Ngamarta, Yayi Sinuhun Puntadewa menika ratune kesabaran. Panjenengan kedah ngakoni sabar. Sabar niku sabar sing sabar-sabare digarahi wong ya sabar. Donya dijaluk ya diwenehno. Diakali wong dibujuki wong masih eruh tetep wis sabar. Napa mawon sabar bojo dijaluk ya sabar. Waduh gak iso. Bojo dijaluk wadah-wadah. Sedomo bathuk sing nyari bumi. Sak ceploke omah apa-apa. Tapi lek sedomo bathuk bathuke bojoku dijaluk tak bathuk. Bathuk. Wong penting sabar monggo terima. Lah mila niku. Lek mboten kiyat nglampahi sabar, jenengan nglampahi temen. Manjada wajada wajida wajidau sapa temen tinemenan laku kang dadi. Koko Prabu merguru dateng Lumajang Tengah, dateng Yayi Bratasena awit mboten wonten wayang sekotak sing saged ketemu Dewa Ruci. Namung panjenenganing Yayi Werkudara wonten ing Lumajang Tengah. Waduh Dek wis. Lah aku kok kongkon merguru nang Sena, waduh wis gak wis.
Wis gak mergu-merguruan nang Bosena. Wong arek kaya ngono kok kate dikuroni. Ngene Yayi. Sing baku tindak menyang kraton Mandura pun Kakang wejangen dhewe, wejangen dhewe. Ya menika mboten wewenang kula Koko Prabu. Kula menika mung sak dema kinarya dalan padang ngobori kang nandang kepeteng. Oh ya ya ya. Yen kaya ngono sinambung besok yen ana pasemuan maneh Yayi. Inggih Koko Prabu. Yai Setyaki wonten kasinggihan dalu-dalu. Apa ana kang para aturna tumraping pun Kakang? Duh, Gusti, panjenengan menawi kula pirsani saking patebian menawi pinujon weneng kadya dening Sela pinujon wening pindha wening tirta tigang weruh tangan datang kersa paring dawuh mahan menapa Prabu katingal panglong ing pepolatan mun sandika dawuh dalem kawula Nalendra Bathara Kresna sareng kasengkok aturira ingkang raharya Singa Mulandjaya mila andadosaken jomblo ning penggalih Bindharata Ketayu ing tirta Nirenata kekondongan ketempo ketendang ombaking warih katingal silma kambang penggalian nira sango ngendi napa to ingkang dipun gagas Sang Prabu ing sranduning salira beda kelawan padatan Sri Nalendra Bathara Kresna awit ngemuti lelampahan ingkang badhe kelakon para Pandhawa badhe ambangun wujuding candhi Saptarengga mekaten adeking candhi Saptarengga kinarya pepungsungsung dhateng para pepundhen awit wonten dawuhing para winasis sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhure wah pramila dangu mboten kersa paring dawuh temahan dawuh aduh Yayi ana-ana lelakon iki rasa-rasa jati menunggaling
manci ingkang badhe kelampahan prasasan bakal ana wujuding papan suci kanggo mulyakno para luhur, para moyang, para canggah, baboyo canggah, endong-endong, sapu gerang kang wis mandeng dhateng alam kelanggengan. Lah dene para Pandhawa ingkang badhe madegaken Candhi Saptarengga awet badhe angluhurake ratu ing negara Ngastina Sudermanira kapung pawestri Prabu Pandu. Dewa Ngokya menapa ingkang dipun karepaken para Pandhawa saged kasembadan pukulun saged kasembadan tanpa pemecap setembung-tembung Sri Nalendra Bathara Kresna nyengon ngamane Gusti Kang Among mugia dewa ngijabah ana marang pekarepaning para Pandhawa kaping para Pandhawa. Enang sorna Candra sasineki nampi budara ning smeti Jasadara wong tanggal taun warsa jengkalan wata siji Dewa jagat wasesaning Bathara kang kinarya pepanutan Yayi Harya Sentyaki wonten kasinggihan dawuh dangu panjenengan boten nabda paring pangandikan menggah menapa ingkang dados suraosing sabda paduka Gusti Prabu kene Yayi pun kakang iki buka kitab rontal Pancakaki ing besok bakal ana wujuding papan suci kanggo nyucekno para moyang, para pepunden, para luhur kang sinebut Candhi Saptaharga. Lha iku ing tembe bakal dianakake para Pandhawa kang bangun ngluhurake wong atuwanira Prabu Pandu Dewanata swargi kaya mangkono. Inggih Koko Prabu. Lah ya muga-muga wis
wis ora suwe maneh bisa kasembadan muga-muga bisa kasembadan ngedekake papan suci sing kaya mangkono nuwun kasinggihan dalu wah dereng dangu anggening imbal wacana angginding rasa sampun kesarugegereng para tamtama ing pangurahan Jawi kanca batur iki rupaning kaya Nodaya rupaning kaya Taraka kanca wena dalan rupaning ana daya ana utusan kanca ana utusan wena dalan ngedan mumpung bendaramu isih ana ing rerumah duta saking pundi to duta mijil saking kraton Himantaka ya sinebut kraton Tebelo Suket dutaning Sang Prabu Bumiluka ingkang pinaringan asma Patih Lokadenta lumebet dhateng ing salebeting kedaton tur kedatul amit sinuwun Yayi wonten dawuh nyatakno sapa kang gawe gendra ana ing njaba wonten kalingan dawuh tibake wonten utusan saking kraton Himantaka inggih winastan negari Tebelo Suket dutaning Prabu Bumiluka Gusti ya yen kaya mangkono aturana marak mlebu jroning pasamuan kalong kentong mas melela suku kanan dina wengen kedheneke wa amja pungkasaning manggon ana ing kene pungkasane kula goleki keraton Ndarati anggen kula ngupaya
Raja Ndarawati napa bener mboten mriki kraton Ndarawati niku Gusti. Gagahe gak nyacat. Tapi nek ngomong ya rada ngroyok rada ya ngono. Alon-alon ben ora kliru. Sliramu duta saka ngendi? Utusaning sapa nganti tumeka ana kraton Ndarawati? Kula Gusti. Kula saking kraton Mantaka dutaning Prabu Bumiluka. Nami kula Patih Dentaluka Gusti, Dentaluka. Lah iki ngomong karo wong ngene iki lek gak sabar angel. Kene tak cepetno ngomonge apa-apa ya. Jan ngene diuji kesabarane. Patih wonten ndak dawuh Gusti. Ngomong wonten dawuh ngene lapes kaya ngono dawuh. Kula niki sakjane tiyang latah. Kula nyekel napa mawon nanti digethak bendho ngoten ya. Kula mlaku nyekel botol niku dadak kula disawat karo wong grombyang botol ngoten. Sing kula kuwatiri nyekel mriki lah kula digethak lah boleh su. Arek-arek ana wong latah tingkae ono. Lumute ngomong kula nggih nirokno sapa sing bengok. Kula diketak saking mburi jaran ngoten nggih kula nirokno jaran. Diketak saking mburi sapi ngoten nggih kula nirokno sapi. Wonten sing ketak methik jeruk ngoten kula nirokno ya kaspe. Wong jeruk kok kaspe. Patih Bumiluka wonten kasinggihan Ndarawati. Adoh saka kraton Hima Mantaka sing dadi maksud wigatining tekamu ana ing kene. Wah Gusti. Sampun dangu Gusti kula Prabu menika pados usadaning praja. Pados usadaning praja inggih ingkang sinebut cangkoke kembang Wijaya Mulya kinarya dadi usadaning praja mekaten. Lah balang kula dengeraken ingkang gadah cangkoke kembang Wijaya Kusuma amung Gusti kula Prabu Ndarawati Sri Nalendra Bathara Krna inggih cetha kados mekaten Gusti. Oh iya Caraka. Pancen kaya mangkono cangkoke kembang Wijaya Kusuma iku yen mekar isine banyu panguripan kanggo panguripaning para jalma kang gurung winanci. Wah, bener. Mboten kelentu, mboten luput anggen kula upaya dhateng mriki kula wau iki. Menawi kados ngaten keparenga kula menika tebih-tebih saking Himantaka ngampil wujuding cangkoke kembang Wijaya Mulya kados mekaten. Menawi panjenengan kersa ngampilaken cangkoke kembang Wijaya Kusuma dhateng Gusti kula Prabu, pun nyuwun sasrahan menapa, nyuwun dipun barter napa Gusti kula saguh. Lah menawi mboten kepareng dipun ampil, umpami dipun tumbas Gusti kula Prabu, panjenengan nyuwun sing awis, nyuwun sing larang, awit Gusti kula menika ratu sugih berbondo berbanding. Njaluk larang pira mau dipun tumbas kali Gusti kula Prabu. Nanging yen payu larang pun lali dalane ngaten. Se balenono ngendi kamu sing mburi mau. Nggih, kula wangsuli malih. Jamu sekali maksud menapa? Cangkoke kembang Wijaya Kusuma menika menawi boten antuk dipun
Ampil menawi dipun tumbas kados sepundi. Wah, menika barang antik, ya barang antik. Ya. Menawi kepareng ditumbas nyuwun sing larang sing dhuwur pol. Mboten enten tiyang kuat ngembat. Namung Gusti kula sing sugih berbondo berpanu. Nanging yen pun deal transaksine payu larang pun lali marang embonge. Iki kaya ana sing makelaran bareng lawan. Gaduh wae. Pancen kedunungan cangkoke Kembang Wijaya Kusuma ana ing Kraton Ndarawati, nanging sinengker dening panjenengan ingsun ora bakal kawetu saka porongipun panjenengan ingsun, ora bakal metu saka talingan ingsun awit iku wujudake sesumping kaya mangkono sesumping. Wah. Lah napa adik ngoten pun kula tumbase ngoten kula tumbase. Pun ate disengker napa wonten disengker. Menawi boten angsal diampil boten angsal dipun tumbas boten angsal lho niku tiyang napa niku dituku gak oleh dicilih. Boten oleh niku lak wong angel. Wong angel niku dadine nggih angel pol ngoten iki. Tiyang napa? Tiyang Ndarawati. Wah, apa perlu Ndarawati kula orat-arit? Apa perlu Ndarawati kula damel sungsang bono balik mekaten. Nengging Sang Sri Baladewa kumraketeng netra kumenjateng ati pindha kembang wara waribang pindha nembaka kabesmi wah tak rungokno pangandian aja priyasa tata mangkepir. Esuk kok wis disumbungi wong. Esuk kok wis disumbungi. Loh. Kono ngeruh aku gembol. Kembang turi tak geret gulumu tigas pancing bakal. Kemekaning ana ing papan kene, Gusti. Menika sinten, Gusti? Menika sinten, Gusti? Caraka, iku kadangku sepuh aja seru-seru yen ngomong karo wong mburi iku gampang mara tangane, gampang mara sikile ndupak kaya wah. Nggih kersaning menawi kados kan tarung nggih mboten napa. Tarung nggih mboten napa-napa kalau tiyang sombong. Tiyang ngoten bengok-bengok ngoten wantun kula. Mboten enten tiyang ingkang kula wedeni. Kula niku namung aja wedi karo sapa-sapa, wedi marang sing gawe sapa-sapa. Lek atasaning Prabu Bal mawon kula lu dadak nyandak-nyandak Caraka kon mani karo Prabu Baladewa Narayana wangun kasana apa wis rangkep nyawamu apa wis kandel kulitmu apa wis tikel-tikel balungmu tak garet gulumu ora tikas pancing Sang Prabu. Yen sampean wantun kalawan patih luka dentok monggo medal dateng Belabaran Mojo. Jangan cinak lho, yen kaya ngono metu dhisik tak potol janggamu parat. Ya, no, wis. Aku ngene wis gak kena ditebah dadaku. Kadung muncak-muncak, kadung melerah mripatku iso aja kok dem. Niki wau napa teng griya mboten padu kali sing griya. Kok teng mriki dibawa-bawa maksude ngene. Napa mboten tukaran kali Mbak Yu Erawati wong teng mriki kok moring-moring ngoten. Oh gak ya mergo ana data iki, Mang. Ketem-ketem ana wong sumbungi kaya mangkono. Koko Prabu. Menika Kraton Ndarawati, kula mboten kepingin Kraton Ndarawati bandur damel ajange paprangan. Lho, gak kaya ngono no. Nggih, menika Kraton Ndarawati Senes Mandura kedah tentrem ayem wonten ing Kraton Ndarawati. Lho, nanging aku
tindak sing kaya mangkono malah yo mbelani awakmu no, mbelani awakmu supaya ora dicecamah wong kraton Ndarawati, ora dicecamah kiri-kiri kuwi ya. Lah nggih kula niku mboten demen kelawan reramen sing kaya ngoten. Mboten demen. Ya no, yen kaya mangkono. Sarene ana ing kraton Ndarawati ana punggawa gedhe-gedhe, ana Manggalayuda. Ben perkara iki dibesmi karang Manggalayuda ing kraton Ndarawati. Udawa wonten dawuh Gusti. Yo, yen ngono Kakang Udawa rampungono. Kang dadi perkara iki mboten kula mboten wantun. Wong kula sowan mriki wau dereng sabda kelawan Gusti kula Prabu ing Ndarawati. Dados kula nggih mboten wantun menawi ingkang ngutus menika Gusti kula Prabu ing Ndarawati. Kula ing mangkat mekaten. Lho, ati kaya mengkono. Sencaki ben tentrem kraton Ndarawati. Para budalana papaken patih Dentaluka iku mau. Gusti Prabu ambet sewu. Menika kraton Ndarawati, kula menika ngabdi wonten ing kraton Ndarawati. Mboten ing kraton Mandura. Menawi wonten ing kraton Mandura panjenengan saged ngendika kados ngaten. Nanging menika kraton Ndarawati menawi Gusti kula Sri Nalendra Bathara Kresna mboten nedha paring sabda, kula mboten badhe mangkat nyun gunging pangaksami Gusti. Lho, karo-karone kok ya ora gelem mangkat iki kaya no iki mengko sing tak tentremno kok ya kraton Ndarawati, sing tak gawe tentrem ya kraton Ndarawati. Koko Prabu ingkang saguh miyak gadadaning Prabu Lokadenta wau lak inggih panjenengan Patih Lokadenta ingkang ngamuk. Dadi kabeh kok pasrah nuwun Kakang. Nggih. Sentyaki mboten kawogan. Kakang Udawa inggih mboten wenang. Ingkang wenang namung Paduka. Waduh, ya no, yen kaya mangkono kere mencore, papaken ana ing alun-alun tak sosok dadamu. Kakang Udawa wonten kasinggihan dawuh dalu inggih wonten kasinggihan dawuh dalu Gusti. Yen kaya mengkono aja mbok tinggal calang keplayu. Kantenana Kakang Baladewa. Jenengan ingsun tak manjing ana ing sanggar pamelengan nyenyuwun nugraha meminta marang Gusti Kang Among Tuwa mugi tansah pinaringan teguh kukuh bakuh rayu wilujeng slamet kaya mangkono Yayi. Inggih nderekaken Gusti. Paripurnaning Sri Nalendra Bathara Kresna njog ana ing pelenggatan wingking kadya rancaan.
kayu prateng mangangen-angen gunung-gunung linggih prabawaku gunung monyo segara ita ingkang sami anjung jurit anyerosaken ingkang sami wayang wulu ingkang medal saking mlebeting siti inggil puri menganti ginapura ginapuri Tanjung Anom Tanjung Sari Brajanala Wanamerta lamang kebetulan alun-alun kidul waringin wurung sekembaran wah prajawa medal prasasat kaya sela berkiti sela rane watu berkiti semut kaya dening lakuning semut ana sela-selaning watu andali dirjambrani Prawadya bala kang lagya salang tundang kapiring swaraning trompet panting jemlerit jidor tambur panting jemledor jedor swaraning selat kaya bisa nyigarno talingan pating talarang pongling cemelorot mayoret kang digawa saking Serdadu dasar Prawadya bala tanate mambet gondo Sandawa mambet gandaning Sendawa rebut lumayu salang tunjang golong-golong mangetan golong-golong mangulung ana bandara lungsu kawul golong-golong mangetan golong-golong mangulung ana kawula mupadi bentuk lumakuning Prawadya bala lamun Cinandra saking Mandra prasasat kaya werdu gangga sasra werdu arane entah gangga banyu sasra sewu kaya dening lintang manjing ana madyane banyu campuh dali kang lagi lelawan gelising crita cungkating ingkang amungal kali nyariosaken patih Lokadenta ingkang lumarak ana ing madyaning alun-alun Ndarawati lamun sinawang saka Mandarawa prasasat kaya Solo mambu geni
Ponokawan. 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 Loh. Nang ndi Ponokawan? Mangkel piye? Ora ngenteni banyu omah. Ya kono omah kula kake kopi apa namanya? Dibayono ing kono. Nggih niki amin sewu. Adik kula nggih diuntali rokok senengan kula. Rokok Promil. Apa? Profil. Ji Samsu. Senengane sing ngendang. Ara-ara ngendang. Sing ngendang ya Akas njaluk. Ya Akas tekone, ya Akas ngendang. Lho ngono iku tanggal 7 ya pamit iku. Murane lho. Tanggal 7 lagi. Ya druk. Elah dalah. Yen kaya mangkono-kono kan wah, dina iki aku diayoni karo wong kraton Ndorowati. Omong aja. Diayoni ku lak wong kulaan Gabah, kulaan Jagung. Ya takono diayoni bobot pirang kintal bendarane iku. Wah, nyaimu. Diayoni ku ana musuh kang ngembali. Heladialah, aku ditandingi wong kraton Ndorowati kaya ya ngomong kan. Iku ditandingi ta ya apa? Tandingi karo kayu apa tandingi karo wesi? Nah nek tandingi karo kayu pedhot tandinge. Nah nek tandingi karo wesi pedhot kolone. Wis aja kedabyah kowe. Aja kedabyah. Wong kene gak seneng banyolan-banyolan gak seneng. Mergo kene iku aja ndalang sembrono ana desa wates balong. Apa balong wana, balong alas, bodhok, bangkuning aja sembrono kok ndalangno kene temenan tak elingno. Awak ya lha. Mbahku wong kene kabeh wis padha sowan ngarsane Gusti Pengrawit tok nang kene. Pengrawit kaudange pengendang yo kene iki. Nek ngendangmu enak nyembah nang kuburane Mbah Jiwo. Nah nek nyambon nangmu kepengin enak nang kuburane Mbah Saumu kono. Lek ngenongmu enak nang kuburane Mbah Sataman kono. Lek ngenongmu enak nang Mbah Sataman kono. Lah masih sing kepengin dalang ya ngono. Kene iki omahe dalang balong alas ana dalang sing tuwek cilik aku Baroso dalang kondang sing dicantri Pak Detakir iku Baroso. Ana maneh tau tak eloki pawisan mancar iku. Pak Dalang Ruslan Suwargi bapake Mas. Tau melok jero kok tau. Mangane dalang kene aja sak-sake aja sembrono. Mak mungkin kawan hukum separuh. Yo. Aja kaken pendus. Ning Prabu Polo te papake. Polo iki.
nobrang warna-warni Swetakira muntur mataru Jarmananang cipta Indra Brahma Raja Uruping geni ngalatan lacun dolang koso Wa'amnya Latiana Bungkasaning sing maju kok duduk wong gawe makutha mau kok duduk wong bule sing maju ana peryodan lah kon niku apane ketemu pirang perkara kon maju ndhedepi aku yen ora wong lungit yen ora wong tus yen ora kandel kulite aja olah-olah kon ndhedepi patih luka dento Lele oremu sombong kan kok iso sombongmu sing kaya ngono le kon maneni karo Gustiku Prabu kena wae nanging yen Pragota ora ana kene le yen Pragota wis ana kene kon njaluk apa apa kon adu cepreting kulita balung mimpang karo Patih Pragota yen ngombemu jek banyu bening aja adik mungsuh Pragota ngombeku bedelen ngombeku paling elek whisky tutup abang cukrik Adawane kan karo Patih Pragota. Ayo mulia le kan le. Tinggalan celanamu nek kene kan. Mulia ning tinggalan celanamu. Ajate maneni karo Gustiku Prabu Baladewa. Kaya disudet gawe brojol kan. Elat jalah Patih Pragota. Kaya-kaya rugi aku ndedhepi awak. Kongkon maju mrene Ratu Bole, Ratu Mandura, tak poteng-poteng ana elat jalah. Tak derenge kanisa. Medhek Gustiku Prabu Baladewa bangsat. Kudune niku iso nyempal baune Pragota. Tangane rasakno antepe kaya ngene tak. Ladalah mara tangan.